selawas anggonku nunggu. Wah, Irma ki ora tau keceh dadi suarane ya isih utuh. Iya Mas, iya. Isih utuh, isih bening. Neng yo sok diudani barang lho Mas aku ngene iki. Ya dasar emang sana lah ngene iki. Lha apa ora tau kudanan. Aku ora. Berat wah Irma. Oh, lah Sok nggih to. diudani barang lho Mas. Ki enek ngendi nek ngudani iki? Ya, lah nek pas mantuk ngene iki kan sok udan. Weh, mantuk leren. Heeh, mantuk ngono kae. Iya, iya, iya. Seliramu tansah ngleledho Nano ngelingono rikala dina kepungkur nano seliramu tansah ngendika tresno lahir terusing batin. Nggih, ugi nderek ndedonga nggih Mas, Monggo, kagem Dik penganten Irma. kekalih. Mas sinten menika Mas asmane? Mas Wanto Mas kalian Mbak Wanto. Rita Mujiastuti. Nggih, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan nggih Mas. Amin. Menika anu nggih Mas, saking mriki mawon. Iya. Tonggo dhewe. Anu. Cedak ya Mas. Cedak ya, anu. Desane kok kesesok kondur mbok nggih Lah nonton wis- campur sari riyen. Lah wis rampung iki arep ngopo iki. Bali nek ngono. Senengane iki kaya. Nggih, ngaturke imbang ana katresnanku. Imbangono katresnanku, katur Bapak Ibu, para inggih para tamu lumantar menjadi dajeng Irma Erviana Revansa Indonesia.